Sampun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Di hadratil mukarramin dumateng para bapak alim ulama, para sesepuh desa Pandan Lor, boten kesupen dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rawuh dhateng majelis taklim menika, atas kerawuhan bapak ibu sedaya dhateng majelis taklim menika dadosaken sing maune jenengan teng griya sumpek dados ayem, sing gadah masalah kata boten ngertos masalah keuangan, masalah anak, masalah bojo, masalah dulur, masalah tangga, sedaya kabeh didekek dipasrahno teng kene Gusti Allah. Sampeyan kabeh ditinggal masalah di omah dipasrahno Gusti Allah, sampeyan belajar ilmu ning Gusti Allah. Lah hasilnya sampean belajar ilmu ning Gusti Allah, setiap hari nopo sing dihadiraken dhateng panjenengan, akhiripun jenengan paham setiap kehadirane Gusti Allah. Duka lewat wujude sinten mawon ingkang sampun hadir, jenengan hadir setiap hari, akhiripun jenengan paham sedaya ingkang sampun dihadiraken dhateng jenengan niki sedaya wujude Gusti Allah. Intine kiambek cek paham sifat-sifate Gusti Allah ingkang disalap tenggene tiyang ingkang hadir niki. Tujuane Gusti Allah ngenalaken kehadirane lewat wujud-wujud tiyang diwau ingkang jenengan hadapi. Salawat serta salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau panutane para seluruh umat nggih. Kiambek dados umat Kanjeng Nabi, cek angsal syafaat Kanjeng Nabi. Pripun jalane cek angsal syafaat niku? Kiambek setiap hari cek iso nyontoh kaya perbuatane Kanjeng Nabi. Contoh, Kanjeng Nabi nek dilok-lokno wong mangkel napa mboten? Mboten. Lah jenengan iki nek dilokno wong cek mangkel napa mboten? Mboten mawon. Nek cek mangkel berarti dereng dadi umat Kanjeng Nabi. Lah ngoten iku berarti jenengan dereng angsal syafaat Kanjeng Nabi. Nek difitnah kok cek mangkel berarti dari asal syafaat Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niki digawe contoh setiap umat manusia cek saged nyontoh kaya budi pekertine prilakune Kanjeng Nabi. Lah nek awake dhewe pengen tuk syafaat Kanjeng Nabi, otomatis setiap perilaku budi pekerti perbuatan Kanjeng Nabi awake dhewe dikongkon iso nyontoh kaya budi pekertine Kanjeng Nabi.
Nah, Kanjeng Nabi ditugasaken memperbaiki akhlak perbuatan seluruh umat manusia. Niki ditugasaken Gusti Allah jenengan cek imbang kalih lebete. Nek lebete sedaya tiyang niki sae. Lebete dadi Gusti, bagus atine jenengan, guru sejatine jenengan sing saged nuntun jenengan dalam perbuatan yang baik. Lah napa Mbak Lis nek njaba kok gak iso apik? Soale sing ndek njaba niki dike tantangan, dike perjuangan gara-gara mbek Gusti Allah dike nur jin kalih nur malaikat. Nek sing jero niki resik jenenge suci. Lah njabane waliane suci niki napa? Waliane resik, nah kotor, cirine sembarang kalir gandengan. Nah gandengan ini nek jero nek apa api otomatis njaba. Lah nek elek ya diimbangno cek dadi api, iku mang dikei perjuangan cek dadi imbang kabeh carane. Napa otomatis intine sedaya niki dikongkon gur iso ngendhalekno hawa nafsu sing awon. Nek hawa nafsu sing sae kan mesti dikendhalekno. Nek sing elek niki cek dadi imbang dadi sae sedaya. Nek enten jeneng apik otomatis berarti enek jeneng elek. Niki wis gandengan, enek lanang, enek wedok, enek padang, enek peteng, enek abang, enek ireng, enek putih, enek ireng. Kabeh iki digawe gandengan. Lah nek gak enek gandengane ya gak seru. Wong jenenge gandengan iki digawe tantangane awake dhewe. Lah tujuane Gusti Allah niki cek dadi cerita. Makanya nek bojone sing lanang meneng, sing wedok mesti cerewet. Nah, lah sitoke loman, sitoke medhit. Lagi tantangan. Lah sampeyan nek karep sampeyan aku pengen ngekeki wong iki, dilang sing wedok medhit. Ojo Pak, ini dua ini salah digawe iki lho sumben. Lho lah aku pengen nganu. Nah, niki nek gak sitoke gelem ngalah, otomatis iki engko getem akhire. Kula niki karep ngeten lho Bu, tapi bojo kula ngeten. Sampeyan tiwas ngrusui ati sampeyan dhewe. Lah carane pripun? Lah sing bojone jenengan iki sing durung iso loman niki dibimbing, dikongkon belajar, ayo dijak ngaji. Niki ngencek dibuka ke dalan kambek Gusti Allah, pasti gak mungkin nek jenengan ada niat baik, Gusti Allah mesti ngijabahi dungane panjenengan. Jadi napa diinane? Ud'uni astajib lakum. Jadi undangan aku kok mesti teko. Lah nek wis diundang aku kon lapo. Nah, jenengan nek wis undang Gusti Allah tujuane lapo? Tujuane kan jenengan mempunyai tujuan apa nek nekane Gusti Allah. Sampai lak tempat curhat to. Lho, apaan sembuh warang kali ket mulai. Oh alah yo masalah ket mulai pokoke kono ngate pojokan kono kabeh dilaporno. Tapi nek ditikai bojo kok gak aku. Kena apa to Bu sampai ket kok meneng ae. Gak ada apa-apa kok Mas. Gak apa-apa. Untune lara aja. Gue sing bapak yang ngono padahal pikirannya uang kan sama Mas mbok dituduh aku ya bojo sampean cek iso bekne iso gak iso solusi ora nek apa-apa kok.
Tapi nek mbek Gusti Allah laporane ket mulai pojok lor sampai pojok kidul diluwapun. Ngeten lho Gusti. Kula karep kula niki kula jenengan paringi to Gusti. Jenengan paringi kula rezeki kula lancar. Cek saged damel bayar niko. Nyuga kula niki nggih pun wancine bayar sekolah, wancine riyaden, niki butuh klambi, butuh jajan. Lho, wapuran. Lah nek mboten jenengan paringi benjing ten pripun nyuga kula malih mboten riyayan. Yo amono ku apik nek mulai pok lor nganti kok kidul dilaporno kabeh. Tapi nek mbek bojo mboten saged terus terang. Soalnya napa? Gusti Allah niki tempat curhat yang selalu siap. Napa? Jenengan napa curhat napa mawon selalu bah sampean curhat elek bah apik kabeh iki lho diterima. Jare Gusti Allah sunnatullah ku iki kabeh wis tak ridhoi. Laporno nang aku engko tak kei solusi. Lah nek sampean laporane nang jaba akhire ya ngono kae. Enek sing nyukurno. Enek sing ancen nek jaba kelakuane kaya ngono ya mesti mbek Gusti Allah diganjar. Akhirnya sampai menghakimi setiap perbuatan tiang lintu. Jadi yang berhak menghakimi namun Gusti Allah. Nah itu namanya. Pun ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah khusus. Niki ngomong Nabi Muhammad ya. Niki bahas Nur Muhammad. Jadi terkibati hai Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Khususan ila Rafiqul Jasad Muhammad bin Abdullah kasebut Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku njaluk gawemu Al-Fatihah. Niki Fatihah nek Kanjeng Nabi ngeten. Khususan ila ruhi fil jasadi jiwane Muhammad bin Abdullah kasebut Sri Baginda Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku njaluk gawemu Al-Fatihah al-Ikhlas. Dan ini Fatihah tanjanan jambal. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mawon nggih. Khususun ila ruhi fil jasadi jiwane namun jenengan. Bin apa binti? Aku njaluk gawemu Al-Fatihah. Khususan ila hifil jasadi nyai bumi kaki bumi amalnya dengan sing bawur sodi sopan lor. Aku jaluk bantuan dan sekersa kuasa Gusti Allah. Wa khususan ila hifil jasadi wa khususan ila hifil jasadi majani kuning Rahman sekalian, wa khususan ila ruhi fil jasadi wa khususan ila ruhi fil jasadi wa khususan ila ruhi fil jasadi. Al-Fatihah.
Sedaya guru-guru kula ingkang sampun bimbing kula ket mulai awal belajar ilmu syariat, ilmu thariqah, ilmu hakikat, ilmu makrifat, sedaya niki supados angsal barokah lan rezeki restunipun guru-guru kula. Kula nyuwun hadiah Fatihah. Walaupun guru gaib kalih guru zahir niki sedaya niki hasile belajar kula niki jenengan pelajari. Lahumul Fatihah. Khususan ilahi fujun sakit. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Malik, ya Allah, ya Qudus, ya Allah, ya Salam, ya Allah, ya Mu'min, ya Allah, ya Muhaimin, ya Allah, ya Aziz, ya Allah, ya Jabbar, ya Allah, ya Mutakabbir, ya Allah, ya Khaliq, ya Allah, ya Bari, ya Allah, ya Musawwir, ya Allah, ya Ghaffar, ya Allah, ya Qahar, ya Allah, ya Wahhab, ya Allah, ya Razzaq, ya Allah, ya Fattah, ya Allah, ya Alim, ya Allah, ya Qadir, ya Allah, ya Basir, ya Allah, ya Khafid, ya Allah, ya Rafi, ya Allah, ya Mu'izz, ya Allah, ya Mudhil, ya Allah, ya Sami', ya Allah, ya Basir, ya Allah, ya Hakam, ya Allah, ya Adl, ya Allah, ya Latif, ya Allah, ya Khabir, ya Allah, ya Halim, ya Allah, ya Azim, ya Allah, ya Ghafur, ya Allah, ya Syakur, ya Allah, ya Ali, ya Allah, ya Kabir.
ya Hasib, ya Allah, ya Jalil, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Raqib, ya Allah, ya Mujib, ya Allah, ya Wasi', ya Allah, ya Hakam, ya Allah, ya Wadud, ya Allah, ya Majid, ya Allah, ya Ba'is, ya Allah, ya Syahid, ya Allah, ya Haq, ya Allah, ya Wakil, ya Allah, ya Qawi, ya Allah, ya Matin, ya Allah, ya Wali, ya Allah, ya Habib, ya Allah, ya Musi, ya Allah, ya Mubadi, ya Allah, ya Mu'id, ya Allah, ya Muhid, ya Allah, ya Mumit, ya Allah, ya Hayyu, ya Allah, ya Qayyum, ya Allah, ya Wahid, ya Allah, ya Majid, ya Allah, ya Wahid, ya Allah, ya Ahad, ya Allah, ya Samad, ya Allah, ya Qadir, ya Allah, ya Muqtadir, ya Allah, ya Muqaddam, ya Allah, ya Mu'akhir, ya Allah, ya Awal, ya Allah, ya Akhir, ya Allah, ya Zahir, ya Allah, ya Batin, ya Allah, ya Wali, ya Allah, ya Muta'ali, ya Allah, ya Baru, ya Allah, ya Tawwab, ya Allah, ya Muntaqim, ya Allah, ya Afu, ya Allah, ya Rauf, Malikal Mulki Dzul Jalali wal Ikram, ya Allah, ya Muqsim, ya Allah, ya Jami', ya Allah, ya Ghani, ya Allah, ya Mughni, ya Allah, ya Mani, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Nabi, ya Allah, ya Nur, ya Allah, ya Hadi, ya Allah, ya Bani,
si kamriyen gen hikam terus digabung kali manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi mongko sayujo lahu kedue saleh apa ayu wajiha yen to ngarepake sapa saleh ngarepake apa ngarepake qalbahu ing atine saleh ngarepake nandi ila hadrati maulahu maring peparinge bendorone liyazidahu terapun yento nambahi sapa tawajjuh ing salih nambahi apa ma'rifatihi saking ma'rifate Allah wa qurbihi lan parek sapa Allah wa yahtamma lan merhatekake sapa salih bidzalika kelawan mengkono tawajjuh aksara kelawan luweh akeh min ihtimamihi katimbang merhatekake sapa saleh perhatiane sapa saleh bil a'mali kelawan piro-piro amal al-zahirati kang pertelo walida kanat lan krono iki yang bagi ono apa piro-piro amal iku a'malul arifina piro-piro amale wong-wong kang ma'rifat adzahiratu kang pertelo iku qalilatan kide fi awakhiri ing dalem fi awakhiri amrihim ing dalem akhire perkarane arifin wa mazalu lan ora padha gingsir sapa arifin iku yahnuna condong sapa arifin condong nangdi ilal bidayati marang permulaan lima krono barang fiha kang tetep ing dalam bidayah min kasratil anwari bayane akeh biro-biro nur niku napa cahaya bisa babi kasrotil a'mali kelawan sebab akeh biro-biro amal summa kola mongko nuli dawuh sapa musonef dawuh apa tanawwa'at dadi werna-werna apa ajnasul a'mali jinise piro-piro amal alal amilina ing atase piro-piro wong kang padha amal litanawui waridati krana wernane piro-piro warid al ahwali kang nimbulake piro-piro hal ai al waridati tegese piro-piro warid allati kang tuntiju ahwalan nimbulake sapa allati ahwalan ing piro-piro hal ko imatan kang jumeneng bikulubihim ono ing atine arifin
Tambok tadi kang naterapi sapa waridat mailahum ing condong sapa arifin ila tilkal a'mali maring mengkono pira-pira amal au waridatin utawa pira-pira wirid hiya kang utami waridat iku al ahwalu pira-pira hal fa innal warida karena setuhune warid iku qad yusamma terkadang diarani apa warid diarani apa halan ing hal kama sayati kaya barang kang bakal teka sapa mak yakni ngersakake sapa musannif anna ba'dul muridina ing setuhune sakwenehe pira-pira murid sampun diberi mawon niki sakmene kae niku ora dibahas lho sedina gak mari niki wau ceritane bahas tetep bahas makrifat awake dhewe cek roh sejatine awake dhewe. Dadi Pak Arifin iki jenenge Arifin. Dadi kudune persis jenenge. Amin. Harus bisa belajar cek cocok ambek jenenge. Niki wau ceritane bahas makrifat kalih bahas nur. Lah masalah bahas makrifat ngenal tenggene Gusti Allah awake dhewe dik pinginane sing bahas Ramadan jerine mime makrifatullah awake dhewe ngenal paham nek sejatine awake dhewe niki asline kabeh iki wujude Gusti Allah. Kula niki setiap pertemuan mesti lah tak onekno. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu wa man arafa rabbahu faqad jahila. Napa faqad jahila? Penapa lahirnya? Niki bolak-balik iki tak onekno setiap pengajian iki mesti tak onekno. Lah prakteke niki pangkling napa mboten tenan. Sapa wonge sing temen-temen weruh sejatine awake dhewe berarti wong temen-temen weruh sejatine pangerane. Awake dhewe iki lho sejatine sapa? Sejatine awake dhewe ya wujude Gustine dhewe berarti wujude lilis ngoten lho. Gustine sing wujude lilis sing ndek jero jadi batin. Lah njabane dadi wujud zahir. Ngoten. Terus waman arafa rabbahu faqad jahila nafsahu. Lah nek wis eruh nek awake dhewe roh pangerane berarti awake dhewe ya wong sing napa posisikan awake dhewe iki dadi hamba niki napa to hamba iki dadi kawula iki ngumawula ngerti posisine sebagai kawula iki gak oleh mentang-mentang dadi Gusti. Cara awake dhewe iki ngene lho, awake dhewe iki dadi kawula ngatur pangeran. Nah, ngeten lho Gusti, karep kula. Jadi kula niku pengen ngeten lho Gusti, karep kula benjen iki kula pengen tumbas sepeda motor. Kula jenengan paringi to Gusti pengen tumbas sepeda motor, mari ngoten tumbas mobil, mari ngoten tumbas pesawat, tumbas omah, tumbas tanah, miko. Nek Gustine jawab iki kula karepmu. Lho, piye? Aku lho wis seru, sadurunge awakmu tak ciptakno iki wis tak tulis. Awakmu manuta tak kei cerita apa-apa iki engko. Tutno ceritaku. Gusti, kula niku pengen ngaten. Ya, aku seru.
Lah kok dilalah karepe sampean gak kesampean gak cocok ambek ceritane Gusti Allah. Kulo. Lah biasanya Gusti niki ngetes. Ya jel. Dek jero dikandani. Engko mari ngene tak kei dhuwit ya. Akhirnya sampean ngomong tadi. Lah kula mesti semayani ket wae Gusti. Kok gak ditekak-tekakno dhuwit. Nah, iki dites. Lho kula niki gelek dites kok perkara jikuk nduk di ATM kono lho. Dijikuk kula menggok gak ada apa-apa. Terus kadang tahu ngoten lho, nang ATM tak isi nggih ngeten. Pokoknya wedi gak arep-arep ditekakno, tapi nek arep-arep malah gak ditekakno. Soalnya sing arep-arep sampean ora krentek e Gustine, ngoten. Nah terus piye Mbak setiap hari? Sampai setiap hari ada keinginan ciptakan setiap hari. Seumpama sampean gak duit, sampean ciptakan matur suwun Gusti, ya Allah Gusti matur suwun sanget, kula sampun jenengan paringi yatra bayang sak geblok nggih. Sak geblok sampean bayang sak geblok. Setiap hari ciptakan. Iki jenenge bersyukur. Sampean sing utange gong lunas, matur suwun sanget Gusti, utang kula sampun jenengan paringi lunas sedaya jenengan marekaken. Nah niki sedaya sing damel permasalahan nggih jenengan, sing saged nyelesaiaken nggih jenengan. Nek wis pasrah niki lho omong pasrah iki kudune sak jerone jabone ya pasrah. Tapi wis pun Bu wis tak laporno, dilaporno tok tapi awake dhewe jek bingung jabone. Kan gak imbang jenengan. Pun Bu, pun kula pasrahno. Iku lak ambene tok sing ngomong jek pasrahno. Tapi atine Bu, wong wis ditagih wong iku wong salah teko iki kok. Terus piye aku jawab iki? Apa tak diacara ngene ya? Nah, akhirnya ngomong matur-maturno. Nek wis dilaporno nang Gusti Allah, sampean permasalahan apa sampean laporno. Ya Allah Gusti, kula paham sedaya sing jenengan hadiraken dhateng kula niki tujuane jenengan ngenalaken kehadiran jenengan lewat wujude tiyang niki wau. Tujuane kula cek paham wujude jenengan. Kula kedah napa sing kedah kula lampahi. Lah karek wujude lapo wong iki mang tekone niku wau ngoten. Lah carane mbak cek roh ya dirasakno, makanya belajar ilmu rasa setiap enek tamu. Sampe gak roh ya gak kenal tamu iki. Kula niku ngeten griya kula adoh karo kula ngeten ora kenal. Gak usah bingung. Nah niku dirasakno. Maksudnya ngrasakno, ya Allah Gusti, ingkang jenengan hadiraken dhateng kula niki sinten? Niki kehadiran jenengan, tiang niki niku tujuane teng kula ten napa? Tuntut kula jenengan bimbing, kula jenengan paringi petunjuk, cek kula semerep kehadiran jenengan, akhirnya kula paham setiap napa sing jenengan hadiraken dhateng kula saged memahami. Iki pasti gak mungkin gak dijawab. Lah sing dadi perkara kadang nek wong teko apa ya wong iku mang utang-utang dhuwit. Padahal durung mesti nek ngono. Lho wong iki biasane ngono kok nyari wong. Nah iki lak biasane. Nah, soalnya apa? Gak oleh suudon sik nang wong setiap. Sama tekok nang jero sik, sama tekok jenenge bayi tuwa, sama tekok sik. Wong iki nate utang dhuwit awakmu, Nduk. Dijawab ngono, berarti utang dhuwit. Nek wis utang dhuwit sama tenang ae. Dinteni sik, wong iki jek omong apa? Ya ditutupno ae ngono. Oh, berarti cocok sampai jero 5 podo berarti itu. Ngoten lho berpadak notok ae kok. Mungkin ngoten. Lah terus niki wau kan bahas masalah nur. Oh nggih sakniki lak anu nggih, dik dalu lak nuzulul Quran nggih. Jenengan nuzulul Quran niki jenengan lampahi napa? Nuzulul Quran.
Paham nuzul Quran apa mboten? Kabeh to semaan Quran. Soalnya apa? Wayahe jere temurune Al-Qur'an. Oh, Pak turu. Oke, enggak apa-apa, iki Qur'ane sampean ya turu. Keselen. Berbagai macam cara orang niki menyambut nuzulul Quran gitu. Enak sing warusan, enak sing mau nopo-nopo terserah lah, intinya menyambut nuzul Quran. Lah nuzul Quran iki nopo? Maksudnya kan nuzul Quran iki Quran diturunkan, tumurun. Quran iki pun dangun iki pun medhok pun diturunno mbek Gusti Allah. Zaman Kanjeng Nabi ini Quran ini pun diturunkan. Zaman Rasulullah Quran niki sampun turun. Terus sing diturun apa? Terus pemahamane dipahamno nyangane awake dhewe iku jenenge turune Al-Qur'an, iku jenenge Quran turun ki nuzul Quran iki apa dipahamno pemahamane. Nek Qur'ane pun medhok pedangu, pun dadi Quran iku, tapi dipahamno setiap ayat-ayate Gusti Allah niki jenengan paham. Ini kados niki lho wingi alif lam mim. Lah iki sampean pahami. Lah dipahami kok apa to alif lam mim ku? Upami alif Allah, terus Muhammad, terus Adam. Alif lam mim. Bapake awake dhewe, ibuke awake dhewe, awake dhewe. Nurullah, Nur Muhammad, Nur Insan. Masuk kurunut to. Wis sampe selisine balis. Nah itu Bung Karto. Terus praktekkan setiap hari dipraktekno, ngoten lho. Jadi ku jenengan nglakokno Qur'ane Gusti Allah jenenge Qur'an kalam qadime jenengan iki sampean nglakokno Qur'an sampeyan setiap hari. Jadi cocok Qur'ane sing kitab suci ayat iki aku nglakoni njaba ning ngeten. Ngoten lho padha. Dadi Qur'an iki njaba jero, Qur'an lahir batin. Nah ini. Nah nek masalah nuzul Quran ki turun piye to Mbak? Kok Quran medhok iki piye to? Maksudnya medhok iki pemahamane apapun yang terjadi awake dhewe sing dialami bendina iki lho jenenge Quran turun. Setiap hari nopo sing dihadiraken dhateng jenengan sing ditekakno teng jenengan iki sampean pahami niki jenenge Quran turun jenenge nuzulul Quran. Maksudnya piye balis? Lah Quran turun iku maksudnya padha kalih niki lho. Jenengan setiap hari dikei ujian, perjalanan mbek Gusti Allah. Sampeyan paham napa mboten? Ngalami napa mboten? Padha mbek ngeten lho. Ini sampean roh nganu bakso ning gone pare iki sing enak napa to Pak? Napa? Solo. Nek bakso Solo kalau enak baksone. Lah sampean wis tau ngrasakno? Durung, iku jerene wong-wong. Nah, iki jenenge berarti Quran dereng turun iki namine. Tapi nek sampean nang pare tenan ndi to dalane ndek kono lho, ndek desa iki sampean berangkat rono. Lah sampean wis ngrasakno wis enak temenan. Ayo tak jak rono. Lah nek kono sampean ngrasakno temen. Oh iya wis enak temen lho tibakno bakso iki mang. Cocok jadi sampean nek aku ndek kene cocok. Nah iki sampean wis ngrasakno temenan. Berarti iku mah jenenge Quran turun, jenenge nuzul Quran ngrasakno napa? Jadi ki mau ngrasakno rasane temenan. Ini kan contoh, cuma bakso ini contoh ngoten. Jadi malam yazuk lam ya'rif. Yang tidak mengalami tidak akan paham. Iki lho wis ditulis ning Quran. Lah Quran turune niki pemahamane turun teng mriki. Memahami setiap ayat-ayat
ayat sing diturunkan tenggene Gusti Allah. Lah ayat-ayate sing diturunkan apa? Ya setiap hari sama dipethukno sinten iku jenenge ayatam min ayatillah. Berarti ayat-ayat Gusti Allah. Lah ayat-ayat Gusti Allah apa? Sampeyan dipethukno wong sing judes, sampeyan dipethukno wong sing ruwet, sampeyan dipethukno wong sing kalem nggih. Ana sing langsung ada sing sampeyan kudu ngene. Nah, cintane Gusti Allah jenenge sifate Gusti Allah kabeh purna sampeyan memahami. Lah niki wau setiap napa sing dihadirake teng jenengan niki jenenge ayatam min ayatillah. Lah ayat-ayat Gusti Allah iki sampeyan pahami setiap hari. Aslinya setiap hari awake dhewe iki sibuk ngurusi awake dhewe setiap hari. Enek apa sing dihadirake Gusti Allah saiki? Lah iku jenenge napa? Awake dhewe iki gur nyekseni kalih ngenteni. Nyekseni piye? Nyekseni setiap napa sing dihadirake teng kene awake dhewe. Lah ngenteni apa sing ditekakno awake dhewe. Nyekseni nek wis awake dhewe nglakoni iki mang disekseni. Makanya tugasnya menungso gur nyekseni, ngenteni. Nah niki wae. Makanya nek nuzul Quran kabeh ndonga Quran iku lho. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Niki lho kabeh wong pun saged lagu ini. Niki tujuane kan niki napa ya? Awake dhewe kan mensyukuri nuzul Quran. Nah, Quran turune nanggone awake dhewe iki setiap hari awake dhewe dikongkon napa? Kon maca kitabe awake dhewe. Lah niki maca kitabe awake dhewe jenenge Quran tumurun. Qur'ane dhewe iki piye? Setiap hari sampeyan pelajari napa sing setiap napa Gusti Allah hadirkan. Jere, "Iqra kitabaka kafa bi nafsika 'alaika al-hisab." Loh, jere, wacanan kitabmu cukup sebagai juru hisabmu. Loh, awake dhewe iki duwe kitab sejati tenggene awake dhewe. Awake dhewe napa kitab sejatine awake dhewe niki asline napa to? Kitab sejatine awake dhewe iki napa napa? Napa nek ngarani nek jenenge hati nurani niku lho. Niku jenenge awake dhewe dikongkon setiap hari dikongkon tekok nanggone atine dhewe jenenge Baitullah. Niku jenenge kitab sampean iki sampean buka setiap hari, sampean tekok omong-omongan jenenge mutakaliman, sampean tekok apa enak Gustine mesti dijawab. Nah niki jenenge Iqra kitaban kafa binafsika al yauma hisaban. Lah sampeyan nek wis roh kitabe sampeyan, berarti sampeyan wis roh sejatine Gusti Allah. Lah carane nek pengen roh Gusti Allah iku piye, Mbak Lis? Carane jere Sayyidina Ali, ru'yatullahi bi ainil qalbi. Carane nek pengen roh Gusti Allah ya deloken kanggo napa? Kangge mata kalbune jenengan.
caranya gawe moto atine sampean nek pengen roh nang Gusti Allah. Nah, lah nek wis roh ngangge moto kalbune jenengan wa banaina fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa banaina fawqakum sab'an shidada, dan kami jadikan pelita yang terang. Nek wis seru Gusti Allah sampeyan niku cek didadekno wong sing mencorong, cek wong didadekno wong sing wis petuk Gusti Allah entuk nure Gusti Allah. Jerene nure Gusti Allah iso terang benderang koyok matahari yang diciptakan setiap hari awake dhewe isuk matahari terbit lah nyuwentrong to. Lah niku jenenge nure Gusti Allah. Lah iki. Makanya niki wau tenggene hikam niki wau bahas masalah nur. Besok kula tak bahas masalah poso. Poso wingi lho dereng kula bahas masalah awake dhewe dikongkon merangi hawa nafsu sing apik apa sing elek, Bu. Hawa nafsu sing elek. Jerene jin dikerangkeng. Lah carane cek iso dikerangkeng awake dhewe ya kudu iso ngendhalekno, aja egone awake dhewe iki diculno. Jenengan pelajaran dia tasih eling mboten jin niku sinten? Jin niku pikirane awake dhewe selalu pikirane elek. Pikirannya awake dhewe ngene contoh. Sampeyan medaya tenggene tiyang kaya ngene wis. Pak Zainuddin medaya nyari Pak Rifai. Pak Zainuddin punya apa ya? Kok medaya nyari Pak Rifai? Iki tukang nyuting to nggih. Alah wong Pak Zainuddin ku biasane dengan Pak Rifai ku ate utang duit. Nah, iki jenenge jin, iki jenenge pikirane sing selalu licik kepada siapapun iku jenenge jin. Biasanya Pak Zainuddin ku nang ndi ku gawe utang, gawe ngapa to Pak Zainuddin iki damel contoh mawon. Iki contoh, berarti niki namine jin. Lah jin niku pikirane awake dhewe sing selalu licik dan picik kepada siapapun niku jenenge jin. Lah terus awake dhewe kan nek poso dikon belenggu setan, jin, iblis. Lah nek jin niku pikirane awake dhewe sing elek. Terus setan niku sinten? Sifate awake dhewe sing senengane pikirane elek. Nek jin iku pikiran awake dhewe sing elek, nek setan sifate awake dhewe sing elek, sing senengane ngejak nang kemaksiatan. Niki kula baleni maneh soalnya sampean ndek poso bahas jin, setan, iblis. Jadi dikongkon nglenggu, dikongkon ngerangkeng. Lah sing ngerangkeng sinten nggih jenengan ki ambek. Lah jin endi bali kok ngerangkeng? Ya tenggene jerone awake jenengan. Lah jin iki apa? Jin iki pikirane awake dhewe sing elek-elek iki lho sampean gua. Aja suudon nanyane sapa-sapa. Engko nek Gusti Allah nekakno ngene. Nyapa ya Gusti Allah ngene, engko ndang ngeten, engko ndang ngene, ndang ngene, ndang ngene, ndang ngene. Lah niki jenenge jin, pikiran sing elek. Terus nek setan sifate awake dhewe sing elek, senengane berbuat jahat dan kemaksiatan. Ku jenenge setan. Aku atene nyantet wong iko. Wong iko kan biasane anu, nek aku kan gak seneng. Aku tak nyang dukun, nek kono wong iku tak sandete. Nah, iki jenenge setan, sifat. Terus iblis niki
wujude awake dhewe niki lho, awake dhewe sing senengane merasa paling hebat, paling baik, nanti kan sombong. Wong sombong iki dadi iblis. Nah, sampean bayangno jin setan iblis kan mesti bayangno wong sing elek, ruwek-ruwek, terus wis wajah elek-elek. Niku padahal niku napa? Niki kan sanepane sampai niki nek wong bayangno to nek pikiran elek berarti wong yo elek ngono kae. Sampeyan kan akhirnya napa nek kaya di YouTube ya mesti dibayangno wong ruwek-ruwek to ngene. Ya niki wong kan duduhno to. Nah, lah carane awake dhewe cek iki iso kebelenggu kabeh jin setan iblis. Ya senengno permasalahannya sampean iki lho senengno nang gone Gusti Allah. Gusti Allah iso mang senengno. Ayo eling mboten. Awake dhewe nek pengen iso nyenengno Gusti Allah carane pripun? Kudu ero sik kesenengane Gusti Allah napa? Lah iki. Nek pengen nyenengno Gusti Allah, sampean pelajari Gusti Allah iki senengane apa? Padha kali sampean cinta kali bojo sampean dhewe. Tak contoh sapa iki? Oh Pak Rifin ae. Mbak Apip iki kudu ero nek sampean seneng temenan kambek Pak Arifin, sampean kudu paham senengane Mas Arifin iki apa ya. Nah, iki padha Gusti Allah ya ngono. Nek pengen ero, pengen disenengi ambek Gusti Allah, sampean senengi sik. Senengane apa? Sampean pelajari. Contoh Mbak Apip, oh senengane bojoku iki jangan asem. Berarti sampean meneh sampean masalah jangan asem senengane wong iki. Makanya sing apal iki senengane bojone ya bojone dhewe dudu tanggane. Soale jenenge cinta temenan. Nah niki wae. Padha nyang Gusti Allah nggih ngoten. Nek seneng kali Gusti Allah, senengno Gusti Allah, carane golek ana kesenangan Gusti Allah iki apa? Nah sing disenengi Gusti Allah jirine apa wae sing tak kekno awakmu ku seneng ngono dikeki lara. Ngeresula apa seneng kei lara? Nah niki berarti sampean gak nyenengno Gusti Allah. Nek diuji donyane dintekno mbek Gusti Allah iki ngresula napa nrimo? Nerima temenan ta niki. Oh nate masalahnya. Nah, kawite mesti gak terima sih. Kaget gak terima ya Allah, iki donya nek nglumpukno bendina tak lumpukno 1000 2000 tak. Lah kok mari ngene dijiku. Nah, iki jenenge gelo, jenengan gak iso nrimo. Berarti sampean gak iso nyenengno Gusti Allah. Sak karepe Gusti Allah badhe entekno, badhe kekno maneh terserah Gusti Allah. Posisikan awake dhewe iki dadi hamba temenan. Nah dadi hamba yo manut dadi apa-apa. Lah bali sing dintekno kok kon manut. Nah nek sampean nek jengguan dulu berarti jenengan rasa memiliki ini terlalu tinggi, gitu. Senengane malaikat nanggone malaikat Malik. Nah ini. Tapi nek ditekoki seneng malaikat Malik kenapa malaikat Ridwan? Mesti malaikat Ridwan. Tapi kenyataannya senengane malaikat Malik. Pun kula tak bahas nur. Niki wau pembahasannya masalah nur. Nah niki belajar kula nur ngeten iki lho nggih. Upami kula masikam. Nggih betul kertas. Ngeten ujug-ujug ya pemahamane ngeten. Awake dhewe bahas masalah nur. Nur niki awake dhewe kan pun semerep nek